Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan gua Rujak kanal Jawa. Channel Jawa sing njenjle ya aku ndelok vloge adikku lho damai sampe ngetekno pendopo ki kok engkel-engkelan mbek bojone ki kok wedi ketoke. Wedi ndek. Wedi sih. Wedi dinone piye ngono. Wedi mati lha yo. Wong Islam kok malah nganggo pedomane dukun wong Jawa. Ya pedomane wong Islam itu Quran dan sunnah Nabi dan hadis Nabi. Hadis ya kecoli hadis ya petunjuke Nabi lho. Quran itu petunjuke pangeran. Malah nganggo petunjuke manusa. Lah wong Jawa ya kudu adat Jawa nganggo percaya karo wong Jawa to Lek. Ayo petunjuke peti lho hukume sing digawe wong iku ambek hukume sing digawe Nabi karo Gusti Allah iku isek kuat endi jajal. Padahal manusa iku sing gawe ya Gusti Allah. Nabi ku yo anjene wakil Gusti Allah di muka bumi untuk memberi petunjuk kepada manusia. Iku lah menurut Gusti Allah ya itu termasuk perbuatan setan ngono kuwi. Karena dalam Quran sudah dijelaskan A'udzubillahi minasyaitonirrajim ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansobu wal aslamu rijsun min amali syaiton fastanibu la'alakum tuflihun. Gusti Allah ngendikane ngono. Wong iman ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru komer iku lho. Inamal khamru komer wal maisiru iku main wal ansob mbeleh-mbeleh kanggo sajen. Nah iki tipe sing terakhir iki wal aslam ngundi nasib iku termasuk rijsun min amali syaitan fastanibu la'alakum tuflihun. Iku perbuatan setan jauhi supaya kamu beruntung. Iku wal aslam wal aslami ngundi nasib lho. Naga dina, naga sasi, naga taun, naga windu ape ngedekno apa diitung nak ngene tiba ngene iku ngono termasuk perbuatan setan yang ngendikane Gusti Allah itu jauhi supaya kamu beruntung. Malah golek dukun marik-marik. Golek dukun iku lho. Hukum sing dikek manusa jenenge ya wong Jawa. Wong Jawa ya kudu manut adat Jawa le. Iya, omongane wong Jawa iku ambek hukum sing digawe Gusti Allah iki kuat endi jajal. Hukum dari manusia itu boleh dipakai kalau tidak bertentangan dengan Quran dan sunnah Nabi. Suatu contoh, anak itu harus berbakti, harus sopan santun kepada orang tua. Itu ning Quran yo gak bertentangan. Quran juga mengajarkan seperti itu, hadis mengajarkan seperti itu. Lah tek wal iku tek kowe iki ape ngedekno apa-apa kok keweden. Goleki wah hitungane wong Jawa tiba iki gulung gemak aja gak sida. Iku ketahuilah bahwa itu adalah termasuk wal aslam rijsun man amali syaitan fastanibu la'alakum tuflihun. Iku perbuatan setan dijauhi supaya kamu beruntung. Malah golek dukun. Nabi saja mengatakan barang siapa yang membenarkan omongane dukun, membenarkan loh, sholatmu 40 malam tidak diterima. Sholatnya gak ditompo apa neh amal liyane yo jelas gak ditompo. Lah 40 dino oleh bariku ditompo. Artinya itu apa? Artinya itu jamak artinya itu. Artinya 40 hari itu artinya yo iku berikut tiap hari ku amalmu ora diterima selamane. Kowe isih mempercayai omongane dukun ngono kuwi mau.
gak percaya, makanya aku kira percaya. Iku ngitung ya termasuk naga dina, naga sasi ngono kuwi lah. Iku termasuk iku perbuatan wal aslam. Oh, iku tek mempercayai omongane dukun iku salatmu 40 malam tidak diterima. Apa neh kok sing dadi dukun iku tek randang tobat ya cilaka. Ha. Tek aku ngono kuwi ya ora usah gak percaya tek aku ngono kuwi. Wis ora wedi blas. Lah nek ngetikno kuwi ape ngetikno pendopo kok ora wani. Kabeh kok niatno arifin yo gak wani umpama lho. Kok niatno gamis yo gak wani, apa meneh kok niatno awakmu dhewe gak wani. Wis kowe tek kok ngetikno pendopo iku engko niatno ning aku. Penak to. Aku wong penak. Niatno ning aku. Aku ngetikno pendopo iki dudu niatku, dudu niate gamis. Dudu niate arifin nang niate guang rujak lho. Ken. Mau guang rujak berarti tekek karo danyang merah ngono. Mati aku engko sing. Woi. Kan dene. Danyang lho apa? Aku yang gumun wong Jawa. Danyang iki lho ya apa? Kamu itu mempercayai adanya danyang. Itu suatu perbuatan yang arsiku bilah. Apa arsiku? Sirik besar kuwi. Karena kamu percaya ada kekuatan lain selain Allah di muka bumi ini. Itu dosa gede. Perbuatan syirik itu dosa yang tidak diampuni itu adalah perbuatan syirik itu dosa sing ora diampuni yo dosa syirik itu arsiku bilah. Dosa gede kuwi. Makanya aku gak percaya ngono kuwi. Oh ya. Kowe orang tahu ketemu kalau orang itu orang-orang berkumpul bersama orang-orang ahli sunnah sing kenceng lele ngeri yo tenan meluruskan tentang akidah itu wae wong iki apa wedi piye bareng jere nek ana angker gaman kono sing iso nganu kuwit kono aja sapa musuh wong ngono ki pokoke ngetok ditebang ngono kuwi apa percaya iki iya kon gaman sing anu pokoke iku gamane tinggalane Taipo negara iso mabur iku pokoke ngiyak-ngiyak pokoke gemblengi diobong itu termasuk hal-hal yang akan menyesatkan manusia menuju neraka kuwi musuh wong sing ngono kuwi ngeri duwe nggote dawa ngono kae walah kowe wis ngetok ireng walah wong ngono kuwi sing ahli-ahli akidah ngono aku kira wong pinter nang wong sawo dipangan uler wong bodho ngaku pinter. Aku dhisik ya ngono. Karo mak iki ya ngono aku ora mudeng agama, ora mudeng apa sik nul budul ya tidak pernah berkumpul dengan orang-orang alim, orang-orang yang akidahnya lurus ora mudeng aku ngono. Pak kan lagi mati to. Aku negara printang barat pirang dina nek 5 dina mbok pira aku kae. Bah 3 dina mbok 5 dina. Aku negara pring tak nggo cagak antena kuwi. Pring tak pikul pipit omah aku seneni mak. Ora seneni muarik-marik aku. Lah iya wong tua lagi mati kuburane orang teles kok wis negara pring bangetan wedi. Wedi dek kono punya keyakinan pring kan sak dapur toh mengko weweden tak sak keluarga iki akan mati seketika dengan adanya sanegara pring kuwi wong wedi mah sawenene aku yo meneng ae nang aku duwe prinsip aku kan duwe utek aku berpikir lah yo apa pring iki iso njabut nyawane manusa batinku ngono aku sing jawut nyawane manusa iku pring. Alah, antena yo tak dekno ae musuh aku. Nganti saiki yo nyatane seurip aku. Setelah saya belajar ikut berkumpul dengan orang-orang ahli sunnah dadaman itu termasuk wal aslam rijsun min amali setan fastanibu la'alakum tuflihun. Ngundi nasib kuwi. Percaya naga dina naga
sasi naga taun naga witu wis naga apa ae wis naga kok endi ku lho sing dikumpulno karo penemune wong Jawa wis naga tali picis naga apa iku termasuk perbuatan setan jauhi supaya kamu itu beruntung. Ora wani adikku. Aku yo ndelok kuwi. Ploke ndeke. Ngantek dipikir apa ngedekno joglo lho. Keweden gara-gara percaya omongane dukun kuwi. Ngantek ning rumah Said. Ditekakno rumah Said kono lara. Kan naik toh, pikiran naik dadi membuat dari tubuh itu menimbulkan penyakit gitu kan gunung Solo mate pincang kok ngono aku delok lah iya kok yo piye kok iso kok yo orang beriman itu memangnya orang beriman itu kalau tidak tahu isi Quran dan sunnah nabinya itu bisa mengakibatkan dari perbuatan itu mengikuti setan kan. Wes ane ngaku orang Islam ya wes paling ora yo membeli aku lah membeli petunjuk buku-buku tentang Islam. Tuku hadis kumpulan hadis-hadis sokeh dari kumpulan Bukhari Muslim itu kebanyakan hadisnya itu sokeh. Itu beli Quran sing sudah ditranslate ke dalam bahasa Indonesia iku biar ngerti sini diwaca omonganku ki mung omongan ndobol apa omongan sing enek patokane iku didelok iku biar orang itu tidak takut dengan perbuatan setan yang akan menyesatkan manusia. Oh alah wong iki gak ngerti ngono kuwi anjane tersesat dalam hal perbuatan setan, akhirnya kita datang kepada Allah dengan membawa dosa-dosa yang sebenarnya kita tidak mengerti, tapi ternyata itu adalah dosa-dosa syirik yang tidak bisa diampuni. Nanti odi aku ndelok bloke ndae. Iki piye apa ngetekno omah kok iso kaya ngene malah percaya kaya ngono kuwi. Waduh, barbar. Iku ki yo piye wong kabeh wong wis ngono ki makane kalau saya adat-adat Jawa iki dek enek bayi di niki blas aku ki percaya ae kaya ora ana sing dialah mitoni sing 10 sing anu niki blas percaya ae ora aku kecuali kayak hukum itu memangnya ada dalam Quran dan hadis Nabi saya percaya tapi kayak iku ora enek nabi ora enek tuntunan dari agama ngono ki aku blas ora percaya. Nang ngono ki aku yo mbuyak, ngono ki mung aku tak ingetno nganggur itu nanti kita datang kepada Allah Subhanahu wa taala akan bertanggung jawab atas perbuatannya sendiri-sendiri. Yo ana wong sing ngono kuwi yo alah ora mbuyak wong wis butuhane dhewe-dhewe. Makanya seorang Islam itu diwajibkan tolabul ilmi fardhatun ala kulli muslim. Diwajibkan untuk mencari ilmu agama di sini ora ilmu dunia, ilmu agama supaya kowe tidak terjumus pada perbuatan setan tadi. Nanti rawani ipiku. Nanti kelaran kowe ning anu ayo. Piye lek pin kok iso kaya ngono kuwi. Wong Islam iku ora oleh kaya ngono kuwi. Ora oleh percaya karo dukun iku ora oleh. Makanya dukun itu landang bertobat dilaknat oleh agama dukun itu. Oh alah perdukunan itu dilaknat oleh agama. Barang siapa yang percaya dengan omongannya dukun, membenarkan omongan dukun, itu sholatnya 40 malam tidak diterima. Ada kowe percaya terus selamanya kamu tidak sholatnya ora ditampa ngono lho maksudnya itu. Kowe percaya terus karo omongan dukun selamanya sholat niku ora ditampa. Oh sholatmu gak ditampa apa nah ibadah lain lho. Makanya kamu membuang dari apa perkataan dukun wis aku ora percaya. Ya sholatmu lagi ditampa. Iku nabi ora aku sing ngomong. Aku ki omong nirokno omongane nabi karena nabi itu adalah
sebagai uswatun hasanah. Kuwi suri tauladan yang baik ya nabi kuwi. Nek kowe sik percaya ngono kuwi ya ngono ki wis karep kowe. Ape ngetokno juglu kok ngantek. Do engkel-engkelan ngantek kelaran digawe ning ngantek keweden. Alah ya piye lek pin ya wis ngono ae piye. Lek memang kowe wedi ya tak baleni niatno ning aku wae. Engko ndang tekno wis ditekno. Yang ditekno. Engko kowe ning kono niatem aku ngedekno joglo iki niatku ora niatku ora niate bojoku dames ora niate anakku Arifin nanging aku ngedekno joglo ku niate guang rujak kalau IP ku gen dadi tekek danyang merah yo enek-enek iku kowe dadi tekno niate engko aja niatno dames niatno kowe aja niatno Arifin niatno ning aku penak to musaku ki penak wis aku ndelok bloke yo ngrasakno piye wong iki pada salate yo tekun aku mareng nek kok akidahe koyo ngene aku bingung aku lho sing jenenge danyang ngono ki percaya ae ora tak kandhani dan itu suatu perbuatan arsiku bilah syirik besar dosane ora diampuni karena Anda mempercayai ada kekuatan lain selain Allah di muka bumi ini. Kok danyang gak masuk belas. Wis piye aku bedol wis sekian dulu terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Tadono nganuku. Tadono apa ya? Tadono dulu daganganku lagi ape ning ndi ape lagi ape ning lagi ape ning pasar kono udah mergawe budak dodol wis tak set anu iki kabeh. Oh, gak matang kok buat jupat jopo itu gak perbuatan jere kalah itu. Aku tak jupat jopo ya asal aku untuk mau ikut dongo kok. Dongo cara Jawa. Itu, nah itu aku yo tidak mengandung keserikan uga wong iki lho. Tangan apa budal dodol aku.